Panas banget kok. Jadi petem. Nembe lara utuh enak. Mbek puyer kok malah petem. Boten ngagem kacamata. Ora la isin. Kok wis dikawani wis disambani. Isin kok gani gaya. Mari Bu. Raja. Mas bangun gak ada bangun. Iya mau teri panggung lembang tenang bae nang ngene daerah. Nadian wujud masih pos mantut Ora pinter kok. Ora terus apik kok. tendang lah. Pagawe halus manis nangsa enak buka iso ti Nyelingkak yo ngene kok harus datang kok yo ngene jan ora dicelingkak. nggak ingin Adu-adu disusul e. dan kemejanya warnanya pink lagi Iso batuke padha. lentos Bagong siswa carita. Yuk yuk. Yo. Krungu salah kaya sing krungu ya. Tapi sing nggonku kelono. Apa sih iki kok apa? Apa? Krungu apa? kayak keras Kelono ku yo ora ngerti tari kelono ki enek. traveling ya kak Tari kelono ku tari sing gagah lho. lo Kelono ya. Kelono siapa kelono? Berkelana. Kayak itu bayang apa baik sih sinyal kan jadi bayang apa? yang ibu lah bayang apa sih Itu kayak nu bayangannya ngomongin nangkoni bayangannya mengalami. orang penny Kalau ngomongin siapa? sampun sing wis ya wis Orang pengen dong, jojo nenggolo yo pengen. Galane gede. golek isi foto Mantap jiwa suarane. Pengen tadi gede ini enggak? apa nggih Iya. napa nih Suarane. sarane syukur Nike dasare wireless mixing tanpa kabel. Mungkin ora ono kabele lah. ireng maning warnane Yang senenge sing ireng apa sing putih? sing ireng Sing ireng. Sing ono kabele apa sing ora ono kabele? iku boten enten kabele Dadi kok milih sing ora ono kabele iku pamrih apa? Apa penak dicekel? kepenak dicekel orang berunduk Ora gitu. gundul Oh, ulane cukur iku ora iki ya cukur ki batone ki. Asline kan gondrong. Ini jeremet ku tadi dicukur. Men aja buru. Dadi mas senengane sing aja buru ya kan. Telos-telos. bayangan tiang Oh iya. Bayangna sing budak. ora kenapa pada guyu kok Kino
Gundul. Guyur rambut berudat. Oh, Iya dicukur iya delenan ya dia. Jalannya kan rambutnya. jadi silir ya. Ya silir. Isis. Ibu bunga nyanding